kan beda karo janganku. Beda karo jangane bae kan. Heeh. Beda ora. Biasa bae. Heeh. Janganku kan tempene rada. Nah. Heeh. Brungut-brungute beda. Heeh. Teksture iki beda teksture. Heeh. Dijelaske lho Mbak Ika, iki adik-adik wiyagane masih polos. Ah, polos apa? Wah, sampe iki. Iki kok ora doyan tempe iki. Doyane apa? Gembus. Doyane gembus. Ciwit. Wis gara-gara gong gara-gara. Wis wayahe gara-gara. Wayahe alon alire. Heeh. Wis. Melu seneng-seneng wong yo mau ujupe mau wis kabeh dicedhakke ning nggon lembukan. Nggon lembukan. Iki awake dhewe sowan ana dadi Gong bulu saking bulu Candirjo Separu ora saramu dadi kaya ngono kuwi ta suarane entek lagi flu angger
tak bengok-bengok mau ki mari. Bengok-bengok piye bengok-bengok kecethe tenan ngene iki. Iya. Karo ngecek-ngecek pamundutan sing durung dipinangkani ya, Truk ya. Iya. Kuwi HP-mu kuwi ditileki lho, Gong. Heeh, iki tak tilekane mbok menawa ora ono sinyale dhewe lali aku. Ilang ya sinyale ning kene aku. Ya kuwi mau tak tulis. Golekane tulisane ngondi. Oh, tuh. Sing iki. Nah. Mau isih ana odang kuning. Dereng dipun pinanggani terus ana rengu. Terus ana muga nyawiji. Wah, lah niki gandeng Mbak Lintang pun kundur nggih mengke digantos. Diganti apa-apa sing nyemek-nyemek. Sing halus-halus sik, Gong. Heeh, no. Jam piro ta iki jane? Padha mbiyen ya jame ya. Ha iya padha mbiyen. Heeh. Ya saiki minangkani sing halus-halus sik. Heeh. Pokoke angger nek gara-gara ngene iki sing kudu metu ki minangkani sing rengu. Aku lagi seneng banget karo rengu kuwi mau lho. Waduh lah iki naskahku ketetesan tlutuh. Tulisane ra ketok. Iya, heeh. Berarti minangkani sing rengu iki mau sik, Gong. Heeh no, ora rengu ora semangat aku. Ha iya. Sing nyanyi sapa, Gong? Sing kang paring nyekar nggih menika Mbak Orica. Sapa? Mbak Orica. Aku nek karo Mbak Orica ngefans. Iya. Suarane Mbak Orica, suantene Mbak Orica iki jan khas. Iya iso. Mulane terus kowe njuk mengidolakan to, Gong. Ha iya. Ngono kuwi. Heeh. Ya sik dipinangkani mau sing rengu mau. Heeh. Ya sugeng enjang Mbak Orica. Nggih, sugeng enjang. Nggih. Serune mikir. Nggih, sugeng enjang. Nggih, sugeng enjang nggih. Pun enjang pun. Minangkani pamundutan. Minangkani pamundutan rengu. Saking sinten wau? Saking gedap-gedap niki kula bekake. Naskahku brodol kena tlutuh soalé. Ngono. Nggih. Minta lagu rengu buat warga masyarakat dari Sapardi Jakarta. Yo, saking Bapak Sapardi nggih. Nggih, lah niki enten tali asin niki nggih ning mlebote gas. Gas apa, Pak? Kas to? Hah? Tebokke kas to? Wes ora iki niki nggih Mbak Orisa. Kas ra apa-apa Mas tenan. Hah? Tebokke kas ra apa-apa. Wah, kan wis rasa kas-kas. Nek sing entuk saweran Mbak Lala, Mbak Laras iki apa Mbak Mega kuwi ya sak mlebu kas. Oh gitu. Heeh. Oke. Tanpa kas tidak makan. Oh gitu. Iya. Argo grup iki grupe jenenge apa, Mas? Iki grupe jenenge Beling Laras. Beling Laras. Omongane beling kabeh sa. Iya. Udah semangat kabeh. Nggih, semangat udah bengok-bengok seneng ra jalan. Rasane aku pengen to meneh. Ora rasane nomor apa-apa kok, Mbak. Lah aku kesendirian kok ya kesusu ya. Lah, kowe telat kok jenengan. Kedisian, Dik. Oh ya kedisian. Heeh. Ya aku mau bar dilungi dhuwit 500.000 ki nggo apa ya iki mau ya? Ya duh. Pan ngedumke. 4 5 6 7 8 9. Sak yuta jebul. Nggo sapa? Lah nek ling ngono ki nggo aku. Oh ngono. Nah, iki aku ora ngerti iki nggo apa. Kas. Kas alhamdulillahirabbil alamin. Iki bendaharane sapa bendaharane ning? Sing endi? Hah? Sing iki? Sing terpercaya oh nek tak Iki? kok ya aman. Iki nya. Iki Di bawah, dilep. Mbak Laras. Ora lek tribokke kas takku lho malahan. Gak Nah, wis. ngono. Ora gek ditampani tak nggo tuku alat pancing. Aku arep nyekrik lambene sing enong kae lho. Wah, tos Gong wis saiki Gong. Heeh, sithik-sithik.
acara atos. Nggih, dipun Nggih, pinangkani. pinangkani rengu. Nggih, tapi aku kula pengen duet Duet. Kalih. Penggerongin jenengan. Wah, Mas Bimo. Hah? Alah saja katon teng. Salah karo kudu di anu, kudu Heeh, wis. kudu manut ta ta. Nang kok bisnisnya nang omah. Bisnisnya nang omah. Oh, ora apa-apa mo. Kalah kesek Mas ya. Rapopo. Mimik ya, mimik. Ah, kayak ditawani mimik mau gek menyang kok. Nah, aku ditawani mimik yo. Mimik iki. Lah iya. Tegese iki ya kuwi. Karo mbeng iki barang aku disusul karo Mbak Yuku, karo Mbak Kinan lho. Wah. Wong ora tau metu omah, ora tau seneng nggon bab wayang lah kok ujug-ujug nyusul karo pacare Mbak Kinan, karo bebekku barang melu nyusul. Alah, temen yo kuwi, tenan ngeterke bebek kok ya. Oh, jebul. Oh, ora ngembeng-ngembeng ana wong arep mbut gawe kok nesu-nesu wae mumet sirahe ngene iki. Iya. Nek yo mergo iki wis dadi kewajibane yo. Gelem ora gelem kudu tetep semangat. Ya to Mbak Orisa? Nggih. Nah. Nggih. Arep kepiye-kepiye wis dadi tanggung jawab. Lah nggih, terus menika. Nggih, kudu tetep semangat tur bahagia. Bahagia kuwi nomor Bahagia baron iki ya. Nggih. Ngagem bawa nggih Mbak Orisa. Nggih, tapi kula duet lho karo. Nggih, siap duet kali Mas Bimo. Nggih Mas Bimo jumeneng. Hah? Jumeneng. Heeh. Iya, ayo jumeneng. Jumeneng neng kok neng. Pasang ketak-ketak kok tak bisik-bisiki. Engko dibisik-bisiki mo. Nek aja mrinding lho nek dibisik-bisiki kowe engko ber. Ayo Mas Bimo, aku pengen ngrungokke suarane Mas Bimo. Jumeneng ra apa-apa to, Doro. Oh, menika putranipun Pak Ratno Sujarwo. Oh, nggih. Nggih, aku sok nek rono nek nang omahe Mas Bimo ku iso nganti seminggu ora mulih ngono. Wah. Mergo ora ndicit mergane. Iya, aku nek ngene Mas Bimo ki mesti mboborosi kok. Cek delok pangan ngono. Hah? Delok pangan. Oh. Aku sok request bakso. Tuh kok kepetu baksone tenan. Terus aku susu. Aku yang njaluk ngono kuwi susune ndi mo? Aku golek ding gampang nek kuwi. Terus jarene ngono. Nek susu ki dadak golek. Golek, maksudnya golek. Sing saset lho sing gampang digone ndi-ndi. Mana iso disempatkan nggon ngendi-ngendi iki sing saset-saset ku. Iya. Yo kek nembang Pak. Ayo. Gak bawa. Ndi sing duet ki ra gelem ngadeg ki kepiye? Ketoke wis ngadeg, Mbak, ketoke. Mulane terus dikapit kuwi mau. Ayo Mas, guys, Mas. Ini Mbak I. Nah. Lompat. Nggih. Boten apal kula Mas. Mboten apal. Tak bisiki rasa nganggo iki, rasa nganggo iki. Oke, Ya, nggih. siap, Mbak. Karo Mbak Yuku, Mbak Kinan karo Oh nggih, Mbak Dina. Masku Mas Halip karo bebekku arep pamit mulai sesuk do sekolah sing sregep nek sekolah sing sregep lek golek duit sing sregep ya Hati-hati Mbak Kinang. warak mejang Mbak Yuku nek bengi aku sing diwejang lah ya wejang-wejangan tenan Boten kan nyekarin Mas. napa Mas Alif napa? pripun Kan ngembang. Malah gawe anak-anak kok dadi gala-gala senengane nek Mas Halip iki iya iya aku monggo Mbak Orisa ajeng Nggih, monggo Mas Bimo bawane Mas kene lho, aja ngakingu. Wes, Fokus. fokus. Mas kamera kae ya. Mas. hati-hati ya Mas hati-hati Hati-hati Mas Alif Mbak Kinan. Lin, Nah, Mbak Laila. Mbak Laila ki sapa? Wah. Hah? Niku- Sapa? Laila. Naiklah ora L Oh ya. N Naila. nah Naila. so tak tuku joran tak paci ke dhewe ora iso melu-melu gah aku ya monggo Mbak Orisa Monggo, Mbak.
Wah, kesuwen kok ya. Aku dadi Ayo kesuwen ora gawe mune. Aku dadi lali lho Cece. Mati to tenan. Pira Mas? Adem. Adem. Ngomong Mbak Orisa. Tak tangane iki ganti-ganti. Ah, Bahaya. aku biasane iki piye to mau nang tangan yo sok nendi-nendi kok. Kayak bapaknya Mbak. Bapaknya yang ngene iki. Luwih parah Pak. Iya. Monggo. Memanise merati Ayo, Mo. Beneran, Mo. Hah? Ngasno kamera ke lho. Iki saya cocok ora to nang ngene iki ketuan ora aku. Cocok ya, Mo. Cocok, cocok. Cocok to, Mo. Cocok. Kandas luas Elok tenan. Pancen. nang sam Wah, senarum tenan suarane Mas Bimo itu. Sip. Arum. Arum. Ya, terus gimana, Mas? Rina wengi montra Sarane kaya ngene iki. Saya tahu Mbak suarane. Kan tutup piye? Marake terus. Waduh. Iya. Hahaha. montang manting tanjeng Ora suwe bapane to. Aja mengganggu. Aja mengganggu sih, Mas. Alah biasanya aku tok dodo kok. Apa? Apa? Omahku lho. Lah yo Aku nek ten ngene Mas Gading tak ten jero kula dodo. langsung mlebu. Kuncinan soalnya. Ane sing geder barang niki kok. Kuncinan. Lah kamarku tak kunci, tok dodo kaget langsung gage-gage. Langsung gage-gage. Gage-gage ngresiki kamar lho men sawangane kepenak. Aib lho diomong-omong ki. Sampun iduk mo. Iya. Diteruske Mas Bimo. Monggo. Kang Mas. Aduh, dimatke mo. Karo Dimatke. anu Gregeli kula mrene. ora apa-apa. Aku ngerti sing gregeli sing ngendi iki aku ngerti. Wis ora apa-apa mo santai bae. Tangane iki ora goceki kono terus. Lah, gue saiki nopo lho? Ecek ya? Iya. Aruli meneng wae kae aruli. Untuk tak rumah kaget cek ndase. Kang Mas sira Tunggu, bule. bagus. Teratapen aku. Kita kira kita mbok apa iki lho. Oh. Sembuke ning. Metu to metu kono. Umpama kentek anu udut kan aku kari ngene. Ah tak. Paling nyorot kono-kono kuwi. Tutupen Mas. Napa, Mbak? Wah, kaya opo kae? Oh, Pak Baron tak kira apa ya? Aku kok kene pae Campur. kaget aku tenan saestu aku sih Pak Baron jebul. Aku mulai alon-alon lho, Pak. Oh, ora Dik. Gampang teman ambek beda
kon joget apa ya? Nek ora hafal ya. Nah, Wah, lenggah mawon mriku nggih. Ampun, ampun Mas. Mengko ki dibagi cah loro ya, Mas. Ah, lu ya. Kita kan bekerja berdua, jadi kamu satu. Oke nek dibagi kulo masuk kas. Enggak, aku iki tak lemlongke kene. Ora nek kuwi khusus dirimu ora nggo kas. Nek nyanyi nek duet, oke? Oke. Oke. Oke rasa oske. Rasa duet kan. Oke. Yo. Etok-etok iki roman ngono lho ya. Heeh, roman. Matang, kayak kepiye Ah. ngono etok-etok. Ngerti roman dance kae? Wah. Neng ojo kebablasan. Ora, panggung itu anu, bar kuwi ya wis. Wes. Oh. Terus panggung tok. Siap, Mas? Siap. Aku nadyan kerbale kulo joget mawon Kang Mas. Bu ampun tebeh-tebeh. oh nggih Monggo sakit-sakit mriki lho. Nggih, waduh. Wah. Bisa ngomong. Das adem saya adem. Monggo diajeng monggo. Iki mengko di Monggo diajengkan. ora ya, didangdutkan ya Mas ya. Oh siap. Padune kok joget. Bener. Justru kuwi kok. Monggo. Ya aku iki ora ngono madhep kroter madhep aku bareng. Oh iya nggih. Injis. Aja dadi Monggo adikmu ya, diajeng Mas, lho. nek Mbak Yumu kaya ngene iki ki ping panggung. Injis. Asine ora piye-piye. Injis. Joget sih. Waduh. Kalau aku mau kita joget. Pokoknya kudu obah. Ayo. Ya.
Ya. Ya ya ayo. Pokoknya saobah-obahmu tak tirokke, ya. Ini mau jogetan tambal ban. Weh lah Mbak biasane Bimo sing meneng wae. Oh ngono. Heeh. Lah saiki aku manut Bimo. Piye maksudnya? Ah biasane kok ya meneng wae. Ayo, kowe biasane kan meneng wae sing gawe gerakan kan. Ora wae. Wah, seling-seling berarti ya. Gitu ai. Bosen no. Oh. Aduh. Oh, Iya. iki mau apa mau? Iki mau bahas apa iki? Gerakan jadi Lah. apa tadi? Gerakan Nek tari. Bimo ngene, aku ya melu ngene. Ngono kuwi. Kok nek Bimo kepiye ya aku ya melu ngono. Heeh. Wah ya. Mas Bimo kan nembang wae. Engko bar iki, bar iki. Lanjut ya, Mas. Singkong dan keju engko bar iki. Matur suwun Mas. Mas Bimo, nyembah ngapunten ya Mbak Yuni kaya ngene iki. Matur nuwun, Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Orisa. Ki mau si ana siji meneh ki. Podang kuning mau wis urung ya, podang kuning mau ya. Dereng, podang kuning dereng nggih. Nggih. Berarti saiki podang kuning. Podang kuning. Golek sing gaul-gaul iki lah berarti. Mas Wisnu kok. Mas Raka. Cocok. Heeh. Podang kuning. Raka, tenan ka? Hah? Oh, buri ana sing request Arul. Kowe di requesti Arul. Ki arep sapa? Setok-ketoke apik. Ya wis, anu mbak-mbak iki bae. Ora ana sing oh iya. Hah? Ora iso to? Padha. Yo. Mbak. Wah, kae. Wis genah. Ayo Mbak Anting. Heeh. Duduk ya. Mebur. Goro-goro kan kudune. Goro-goro. Nggih. Napa? Sama siapa? Derek kali sinten? Fotomu ki sapa to? Ayo mo.
Ndang to. Ngapa? Oh, bar wisuda ayo diduduke sarjanane. Piye iki rasane Pak Mas Dalang? Manut. Ndang to, mau gendang. Oh, jaluk diserampat. Ayo malah gabang ya Mita. Cepet ah. Cepet. Mboten purun nih Mas Dalang. Mboten purun. Dikat we, potong bar iki. Nggih, kayaknya sama Mbak Sinden satu lagi aja. Oke, tidak apa-apa. Mbak Itu. Mbak Iu. Ayo podang kuning. Ayo Mbak Itu. Oh, pojok dhewe wis. Ayo. Ayo Mbak Itu. Bapak Ibu tasik semangat. Tasik. Ya sing bater, tasik semangat. Tasik. Ngantuk mboten? Mboten. Bebek. Lah yo nek ngantuk yo bebek. Lah yo bener aku yo ming guyu kok yo kleru. Mbok ayo bubuk yo gare bubuk. Yo, apa iki? Podang kuning langsung. Lah jame piye? Jame lho meneng wae ora obah ora polah. Bawa napa mboten? Bawa. Bawa napa mboten? Bawa. Sing semangat to, Pak. Oh Lah yo kok yo ngantuk kok kon semangat. Iki yo. Aku yo. Iya, oke. Ditawani. Yo, tek. Iya, Pak. Nadyan wujud temung peksi Ejel suarane. Mbak Iu, Jane kowe rada ora ben cerak bojomu. Ngopo lho cerak-cerak. Wis bendino cerak. Men. Aku arep ngomong ning emoh ah. Piye-piye arep ngomong? Aku arep ngomong ning emoh ah. Piye? Ngomong. Serah betul. Lali wisan. Aku ya ora ngerti apa-apa kok. Apa iki? Ngopo? Mau muni apa ngopo nyerah-nyerah ngono. Heeh. Wis nang omah. Ayo wis kura-kur nyerah wis tememplek nek urusan nganti. Wis ben tak tegel kesisan ben bare. Ora tok masake jangan lombok nggawa saka omah.
Iso kok. Weh. Iso. Hah? Kan beda karo janganku. Beda karo jangane bae ka. Heeh. Beda ora. Biasa bae. Heeh. Janganku kan tempene rada. Nah. Heeh. Brungut-brungute beda. Heeh. Teksture iki beda teksture. Heeh. Dijelaske lho Mbak Ika, iki adik-adik wiyogane masih polos. Ah, polos apa? Wah, sampeyan iki. Iki kok ora doyan tempe iki. Doyane apa? Gembus. Doyane gembus. Lah ya padha wae kok. Beda. Wes ya. Wis ki arepne dikok wis yo. Pokok tancep gayon. Druk wis yo. Lah ngantuk. Ngantuk po. Aha. Ayo. Hah? Ora kok. Ares yo Bene Mbak Ika dalutan jan. bar dimpus yo ora sadar-sadar. Ayo. Halus manis toremra hati Golek isi podang janar ibu bungae bareng bareng yuk ayo berusaha iya ayo hiji loro ra iso nek wedok-wedok kowe iki ngapa lho teh iki ora emosine ra padha tak genake kowe ngapa wedok ngapa emosine ra padha ngono lho ya dipadake makane iya meneng to Ris ayo nyanding bisa dadi tombo enak toh enak ya Nah. tepuk tangan lho Pak nah apa Sukses. artinya tepuk tangan tanpa saweran wah iya bener boten Pak yuk buatan Pak bercanda ya yuk Monggo. esuk awan ning omah wis ora rasan kaluyuran anggo lek sing tak sayang mutuan apa pikiranku goleki ora krasa esuk awan Iman yen nganti sira kang nyayang kleyang tak sawang mincok neng apang Sarang ngoceh dhewe
pangdian yen si pojang kan tutup hati kepranan ramaku hatiku sana sayang tak serani Yo, dangdutnya mas tipis-tipis. Nah, Goyang ting. Oke, matur sembah nuwun. Wah, wis entek gong wis request-requestane. Heeh. Iki omong karo sebone. Kae kalau disawang-sawang ke. Tak kira iki wis cukup lah. Nggone gegojekan. Wis ayo sebo kae Ndarayu Wara Sembadra karo Wara Sri Kandi wis pareng nyaket ning Satriyan Tanjung Anom. Wes ayo gek nyaket yo. Ayo gong gek nyaket. Ayo. Reng gek nyaket. Ayo berangkat. Angin angin mangidit milih